Wis keranten enten sejarah mriki natos kangge sujud Pak Dirman. Dapun Bapak wonten mriki ini setunggal minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Bob Gunoso. Welcome back to channel. Tetap tersenyum karena senyum adalah pintu menuju bahagia. Saya masih ada di Pacitan dan kita masih ada di Pacitan, tepatnya di Desa Nogosari, Kecamatan Ngadirojo, Kabupaten Pacitan. Di belakang kita ini adalah Masjid Syekh Yahudo. Masjid ini ditengarai berdiri kurang lebih ya hampir 300 tahun yang lalu lah. Ini salah satu jejak sejarah bahwa Syekh Yahudo memang seorang ulama besar yang mendarma baktikan hidup beliau, usia beliau untuk mensyiarkan agama Islam. Dan satu lagi, ternyata Panglima Besar Jenderal Sudirman pernah tinggal selama 1 minggu di tempat ini. Terus juga pernah bahkan disebut sebagai pasujudan Pak Dirman, demikian masjid ini. Cuma memang sayang kondisinya sudah tidak sebagaimana aslinya. Sudah direnovasi sehingga berbentuk masjid zaman sekarang. Ikuti selengkapnya. Salam. Sedulur, kita masih berada di Desa Nogosari, Kecamatan Ngadirojo, Kabupaten Pacitan. Jika kemarin kita mendokumentasikan makam aulia terkenal yakni Syekh Yahudo, yang kita dokumentasikan kali ini adalah salah satu peninggalan beliau, Masjid Syekh Yahudo atau Masjid Syekh Yahuda. Demikian masjid ini disebut sekarang. Menurut penuturan dari Kiai Mukhairi, masjid ini dibangun oleh Syekh Yahudo kurang lebih 200 sekian tahun yang lalu atau mendekati 300 tahun. Pada mulanya, masjid ini berbentuk tak jauh beda dengan masjid-masjid Jawa yang lainnya, seperti Masjid Demak, Masjid Tegal Sari, dan lain sebagainya. Tentu saja dalam bentuk yang lebih kecil, yakni kurang lebih 7 x 7 meter. Atapnya bersusun 3, sebuah nilai yang diambil dari muatan lokal Jawa pada masa itu. Sayangnya, masjid ini sekarang sudah direnovasi total. Bentuk kunonya sudah tak lagi nampak. Tak jauh beda dengan masjid-masjid yang dibangun di era sekarang. Akan tetapi, kesan klasik masih tersisa di sana dengan adanya tiang-tiang yang terbuat dari cor beton. Pun juga masih ada tersisa sebuah beduk yang ada di beranda masjid sisi selatan. Masjid Syekh Yahudo ini sampai sekarang masih tetap digunakan untuk kegiatan berjamaah maupun kegiatan dakwah yang lainnya. Bahkan menurut keterangan yang kita dapat, tiap malam Sabtu masih ada kegiatan jamaah yang ada di sini, seperti Zikrul Ghofirin maupun yang lain sebagainya. Di depan masjid ada sebuah madrasah yang setiap sore masih ramai digunakan belajar untuk santri-santri kecil. Assalamualaikum Yai. Yen pangapunten mohon izin badhe menika nyuwun pirsa kaitanipun kalian tilaranipun Eyang Yahudo. Masjid dipun serat Masjid Syekh Yahuda ngaten nggih. Nggih. Menika yektosipun asma asli menika beliau Yahuda menapa Yahuda? Yahuda ngaten. Oh nggih, dilafalkan secara Jawa Yahuda ngaten nggih yektosipun. Ngaten rumin yektosipun masjid menika mboten wonten naminipun. Oh, terus keranten enten sejarah mriki nates kangge sujud Pak Dirman. Dipun Bapak wonten mriki niki setunggal minggu. Ketipun kula tasih alit dipun ajakaken bantuan teng Yayasan Jingga Sudirman. Nggih. Atau setahun 83. Mestine kayak damel takmir masjid, waune kan namung keluarga. Nggih. Ngurusi. Ketipun namekaken Al-Huda. Oh, nggih nggih nggih. Saderengipun Syekh Yahuda menika Al-Huda. Lajeng sawangsulipun kula saking pondok niku kathah tamu sing nangletaken pundi masjid Mbah Yahuda. Kayak kula ketika reorganisasi kula dados takmir di musyawarah kali sedaya takmir nek nami mesinnya digantos Syekh Yahuda kados pundi. Iki sedaya setuju milane kula. Oh, menika menawi nun sewu anu nyuwun pangapunten. Ayo. Bentuk aslinya masjid menika rumin alitan kula nggih alit. Nggih saka sekawan asih kajeng ngoten. Model Demak ngoten niku, susun tiga ngoten niku nggih. Rumin alit namung pinten nggih. Boleh 7 kali 7. Oh, nggih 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 nggih. Istilahipun dipun pugar atau direnovasi menjadi bentuk seperti sekarang itu tahun berapa ini? Antawis nek nah lokasi dalemipun antawis tahun nggih niku wau 83. 1983. Oh, menawi eksteriornya utawi ingkang Jawi. Ingkang Jawi Bapak Sugeng, pokoke kula sampun teng mriki nggih Pak Endar Tarta sampun dados bupati. Oh, sudah 2010 berarti nggih, sesudah 2010. Menawi ada ya catatan istilahipun masjid yang saya Yahuda menika dipun napa istilahipun madegipun tahun pinten ngaten? Mboten wonten. Oh, mboten wonten nggih. Pokokipun mboten wonten sejarah sing tertulis. Termasuk sidanipun Mbah Yahuda, lahiripun Mbah Yahuda, milane kula mboten wonten damel manakipipun. Oh, nggih ya, kisaran nggih, kisaran beliau. Margi sumber-sumber saking para masayih niku nggih cerita Mbah Yahuda niku benten-benten. Oh, nggih beda. Enten sing pun wastani kados Kyai Malik Jambus niku nek yuswane panjang Mbah Yahuda. Nate mireng ngantos 300-an tahun ngaten nggih, 300. Lajeng kalomben Pak Mbah Sujarsio niku kula pun teng griya. Juru kunci makom Mbah Jayeng Rono. Ulung. Oh, nggih mriki nembe seda. Ngendikane ngaten Mbah Yahuda niku setunggal beguron kali Ki Ageng Jayeng. Nggih. Monggo Ki Rono menika 1700-an. Nggih. Lah guru kali sinten? Ya Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih. Maka jadi sumber-sumber tentang cerita Mbah Yai Tur beda-beda. Menjadi khasanah napa perbendaharaan cerita tersendiri ya. Teng mriki piyambak, nek bapakne wis teko Mbah Yauda wae. Yang bisa. Itu masjid niki nggih. Bapak nggih peninggalan Mbah Yauda. Terus kula gantos kalih pengurus niki Masjid Syekh Yauda kersane tiyang ini mboten tanglet. Oh. Nggih. Jadi menawi napa nggih istilahipun merujuk ke generasi yang ada sekarang menika generasi ke-6 atau ke-7 dari Eyang Syekh Yauda. Mbok pilih secara timeline menika 1800-an. Mbok pilih mekaten. Ya memang sejaman dengan Pangeran Diponegoro. Pilih pancen mekaten. Menawi ada cerita apa istilahipun penuturan beliau sampai 300-an tahun seperti yang kita dengar di Ponorogo. Wallahu alam. Semoga memang beliau karena jasanya yang sangat luar biasa. Kalau masjid masih anu nggih, napa istilahipun digunakan untuk kegiatan warga masyarakat Nggih, Kak. ngantos sak menika nggih. Nggih, kalih dusun. Menika leresipun dusun pundi mriki niki? Awalnya rumin dusun Kerajaan, dusun Nogosari. Nah, sak menika? Sak mangke dusun Margodadi. Amargi enten pemekaran. Oh, penambahan napa? Kamituan istilahipun. Dusun Margodadi, Desa Nogosari. Kecamatanipun nggih? Ngadirojo. Oh, Ngadirojo. Menawi saking Ponorogo wonten kaprahe rak namung disebut lorok kan. Nggih. Lorok niku anu Mas, rumin nami kawedanan. Oh, kawedanan sisih wetan Pacitan, kawedanan lorok. Terus Tulaan Ngadirojo Sudimo. Setunggal kawedanan lorok. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Masyhuripun nggih Mbah Yauda lorok. Lorok lah. Mila menika nggih. Nogosari menika anu. Keranten Mbah Yauda menika nanam kaji Nogosari. Sak menika? Nggih, kados teng Jayengrono. Oh, nggih pramila wonten titikan ngendikanipun tunggal guru kaliyan tiyang Jayengrono. Nggih, nggih. Biasa. Nggih, matur nuwun sanget, Nyai. Insyaallah dokumentasi ini akan sangat berharga untuk generasi-generasi muda juga generasi-generasi berikutnya. Nggih, namung nek tentang makom dawuh Mbah Marin nggih mboten pareng dokumentasi. Oh nggih, saking jawi mawon. Nggih. Matur nuwun sanget, Nyai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sedemikian tinggi nilai sejarah masjid ini. Di samping memang jadi peninggalan dari Syekh Yaudo, ternyata bahwa di tempat ini selama 1 minggu penuh Jenderal Besar Sudirman atau yang kita kenal sebagai Pak Dirman atau Jenderal Sudirman pernah bermukim di sini, transit di sini, sekaligus melakukan peribadahan atau bermunajat di masjid ini. Maka ketika mendengar rencana bahwa akan ada pemugaran kembali masjid ini untuk dikembalikan pada bentuk aslinya, saya ikut merasa berbahagia. Jangan sekali-kali melupakan sejarah, seperti halnya jejak sejarah yang tertinggal di masjid ini. Jejak ulama besar Syekh Yaudo, kemudian juga jejak Jenderal Sudirman. Salam.